Thank you.
dene gatel sing goyang kur dudinge tok lho. Oh, dudinge dudine tok. Nah, ya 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 ya. Ayo, kene Pak Umar. Anget lho iki. Ya. Kaya ngene lala. Bebas. Oh ngoten. Nek syukur-syukur serampat. Ora Mas, aku nek Pak Umar ora tindak rene aku mau. Kok nek kok kae tayub Surabayanan, wis mesti tindak rene, ora percaya. Beneran? Bener dong. Kaya ngene lalakonku.
bayar. Bayar boten, Pak. Boten gratisan mawon. Aduh. Hae ora bayar. Oh, hae ora bayar nang kene. Aki ung Hey, hey.
konsentrasinya buyar, Pak. Ketoke grogi. Nah, madhepe mriko. Lah jenengan iki awak kula terus. Lah grogi dadi. Grogi ya. Apa mundur-mundur? Maju. Malah nyolot mundur, nyolot mundur. Aku nyedak anu wong ayu ki grogi, Mas. Bojo kula Pak santai mawon. Monggo dirahapi. Loh, rada maju. Nggih, pun. Kaya maju. Sama maju. Mirsanine mriko, Pak. Mirsanine mriko. Ampun kula. Apa lho? Sama maju. Iya, apa? Ya maju.